posisimu di mana ini? Dolan ini kelawar ngundang kon moro mangan judule mie telur tok. Ujang. Wis lucu ya ora ngene. Ngelang-ngelang. Wis ngombene banyu putih. Ada. Iso masak iso. Kamare. Ya ge masak ra iso ya padha wae. Lumayan nek itu terus main. Lha yo mbok. Dilepas sampean kok? Ora. Ora apa? Ora. Lah aku nyekel HP lagi iki kok. Dawar. Aro dik dik tik sa. Tekan ndi? Tekan nang ndi to mau? Dik. Rales yuk. Sibuk ngapel. Di jak ringet balik ke Mas Power loh. Dasko momet, dasmo pi. Bang, ketewe bang. Ketewe bang. Omring kok bengi piro? Papak. Wolak-walik. Wolak-walik. Ah, ayo ngombe anggur wae. Nang ati pisu dadi kangen. Kuwi asa aku nyesa. Ketemu ingatan lo dulu. Nawi orang. Polisi lah bakal nyekel aku sebabnya itu. Sebabnya ya Brimo. Pangkatnya Brimo. Kantor saya Kamsat. Kamsat. Kantornya Bapak di langit. Migo. Migo berarti anak bayi Pak Anoe. Nek jeruk Migo apa berarti? Propos. Komandan. Komandan. Macang urung. Wah, Jenderal Kopral. Isis. Dada dulu toh, Papa Diki dada dulu toh. Papa Diki. Mama Desi. Mama Desi. Desi. Karisa. Karisa. Alisa. Aneng di Pre. Ayo Papi. Jangan hati-hati ya, Pre. Hati-hati ya, Pre. Wes. Tok e wes. Wes, Pren. Wah, foto wes kok bocakan. Kocak iki. Foto iki kocak iki lho, Mas.